Mergo saben tatu mesti ana wektu kanggo mari. Aku ngerti sepiro lorone nalika wong sing ditresnani milih lunga, nanging aja nganti tangismu dina iki ngilangke pengarep-arep sesuk. Kowe isih duwe dalan do, isih akeh himpen sing kudu digayu. Ojo mandek mung mergo siji krita sing pungkasane ora kaya sing dikarepke. Elumu dina iki ora muspro, Gusti ngerti kabeh perjuanganmu. Percaya sawise wengi mesti ana esuk. Ojo nyerah ati, isih ana sesuk maneh. Tatu iki bakal mari alon-alon. Wong sing ninggalmu dudu pungkasan uripmu, mergo Gusti wis nyiapke krita sing luwih indah. Ojo nyerah ati mesemo manene, ojo nganti laramu mateni pangarep-arepmu. Kowe pantes oleh tresno sing tulus lan pantes urip kanthi bahagia. Ojo getun tau tresno, mergo tresno wis mulangake ketulusan. Senajan pungkasane mung ninggal tatu, kowe wis dadi wong sing wani nyayang. Saben langkah sing kowe lakoni bakal nggawa kowe menyang masa depan. Mbok menawa dudu karo wong sing biyen, nanging karo wong sing luwih ngurmati atimu. Yen Dino iki kowe dhewe kan, ojo rumangsa wis kalah. Mergo wong sing setia marang atine dhewe bakal nemokake katresnan sing sejati. loro iki mung mampiri, ora bakal manggon selawase. Besok bakal ono wong sing ngrangkul atimu tanpa nggawe romane. Ojo nyerah ati, wektu bakal nambani. Tangismu bakal malih
saben wae